Gedhong sungsun telu kuwi katon medeni yen disawang. Apa meneh wayah bengi kaya ngene iki. Temboke wis padha lumuten. Jate kusem wernane. Jendela lan lawange kebak klamat kala mangga. Dene plafone kanggo susuhe lawa. Ambune ruangan apek ndulek irung. Ketambahan hawane atis gawe gitok merinding. Robert sing ngadeg ing ruangan lantai 1 kumudu ora betah karo ambune telek lawa. Weteng munek-munek, cangkem mungkuk-mungkuk. Dheweke kepingin enggal metu, nanging dipenggak dening Draco. 8 taun kepungkur, gedhong iki penginepan sing rame. Tamune sasat ora tau sepi. Ujare Kansaki sing minangka warga daerah kono. Nanging sakploke ana kedadian gegirisi kuwi, paklikku wis ora tau ngurusi usaha penginepan iki meneh. Kedadian gegirisi apa kuwi? Pitakone Draco. Nalika semono dumadi kobongan ning ruang dahar lantai 2. Penyebabe saka bocore tabung gas kanggo ngangeti panganan. Sambunge pemuda sing umure watara 26 taun kuwi. Wektu kuwi ngepasi jadwal mangan bengi. Korban sing tiwas merga kebetheng geni nganti wong 17. Oh, dadi Mr. Sakazuki sing duwe gedhong iki palikmu to? Robert nerambul. Bener Mas, nanging palikku mau wis tinggal donya 5 wulan kepungkur. Merga gerah kanker paru-paru. Kedadian mistis apa sing sering kelakon ing gedhong kene sawise mataun-taun ora dirumat? Draco penasaran. Kansaki banjur cerita yen saben wong sing kebener liwat kiwa tengene gedhong jenggarang iku ing wanci surup mesti mambu gondo sedepe masakan sing nyogrok irung. Nanging ngelanjak tengah wengi ambu masakan mirasa iku ilang. Ganti keprungu swara sesambat njaluk tulung. Binarung pating grubyake meja numplek lan pecahe piring serta gelas pating grombyang. Kaya-kaya nuduhake kahanan sing lagi panik. Nanging ora cetha saka ngendi asale swara-swara aneh mau. Saka sakabehing kedadian mistis ing jero gedhong kuwi, miturut Kansaki ngatonake siluman asu sing paling kawentar. Piye maksudmu siluman asu kuwi? Pangoyake Draco. Kansaki banjur njlentrehake yen biyene Mr. Sakazuki ngingu asu minangka kelangenan. Sakazuki tresna banget marang asune. Mula anggone ngopeni uga kanthi gemati. Nanging, mbuh, piye mula bukane? Kok kewan kuwi munggah menyang ruang mangan lantai 2 nalika Kobomen dumati. Tundone asu ules ireng iku katut kebetheng asep lan geni enggo dadi lan tiwase. Sabubare kedadian gegirisi kuwi, bangkene asu ingon-ingon tinemu pereng. Ujaring kondo, rohe asu iku isih kelambrangan. Kadangkala keprungu pembaunge sing mengkirikake wulu gitok, nanging wujude ora katon. Ana meneh warga sing kondo menawa tau weruh asu kanthi awake kebak geni pencolotan ing omah angker kuwi. Sawise entuk katerangan saka Kansaki, Robert enggal ngetokake piranti sing dibutuhake, yaiku kamera lan mikrofon. Jam ing arlojine Darko nuduhake angka 11:30 5. Emane Kansaki ora wani melu ngeterake mlebu gedhong, awit isih tom-tomen karo kobongan kang nggawa korban mau. Kamera wis siap, Rob?
Oke Mas, kamera lan mikrofon wis aktif. Durung genep 3 menit, swasana ing sakupenge kono wimbuh medeni. Kursi kuno ing poncot ruangan dumadakan mundur karepe dhewe. Lan lawang jendela obah-obah kaya peterak angin gedhe. Ditambah ambu sangit kaya plastik kobong sing nyegrak irung. Durung apa-apa, awake dhewe wis oleh sambutan kaya ngene. Ucape Draco. Ampune Mas, aku ra kuat nahan. Grenenge Robert. Jendela lan kursi sing maune obah-obah moro-moro mandeg karepe dhewe. Ambu sangit sing sakawit ngebaki ruangan uga ilang. Nanging kahanan tentrem iku ora suwe. Dumadakan keprungu pambaunge asu. Kita eret sak kolom merinding. Pas baline Draco malah engah. Dheweke yakin tugas ngene bakal sukses. Awit entuk gambare asu siluman. Ayo, tinggal metuwa demit elek. Endi wujudmu sing jarine medeni kuwi? Sumbare Draco. Kayane aku weruh posisi demite Mas, ujare Robert semu gemeter. Ning endi? Pas mburine awake dhewe. Nalika wong loro noleh memburi alon-alon, wewujudan gegirisi kuwi wis nglagah kanthi ulat galak. Mripate ngurup abang lan awak kebak geni. Congore gereng-gereng nedya ngancap, ngise siung lan katon nesu banget. Sikile ancang-ancang arep nubruk. Tanpa mbuang wektu, Robert lan Draco enggal mlayu sipat kuping. Nabyak-nabyak metu saka njero gedhong. Tujune piranti sing digawa ora nganti rusak. 2 minggu candhake. Bagus, aku seneng karo rekaman penampakan asu siluman kuwi, ujare pimpinan redaksi katon marem. Rekaman iki yen ditayangake bakal akeh sing nonton. Satemah iklane uga tambah akeh. Robert lan Draco mesem. Epek-epek tos. Pimpinan redaksi gumuyu bungah. Metu saka ruangane pimpinan redaksi, kekarune banjur nutukake nggarap laporan mistis saka negara Sakura kuwi. Saking ketumpule kerja, ora krasa anggone nggarap nganti bengi. Jam tembok nuduhake angka 8:30. Kahanan kantor wiwit sepi, jalaran sawetara karyawan wis mulih. Lelorone leren anggone nggarap tayangan mistis bareng wetenge kluruk-kluruk njaluk diisi. Robert lan Draco banjur menyang pawon sak perlu njupuk roti bakar lan ngecom kopi. Nalika arep balik menyang meja kerjane, lelurune krungu pembaungi asu saka njaba. Asune sapa kuwi sing bengek-bengek? Apa Boni? Rongenge dhewe iman-imanane pimpinan redaksi. Lan asring mbiyantu tugas satpam kantor ngreksa katentreman. Ora mungkin Mas, dina iki Boni digawa mulih dening pimpinan redaksi. Jajal, pungaan saka jendela. Asune sapa iku? Kok mbaunge medeni? Nalika mungak jendela, Robert kaget lan mahane ngawi-awi. Draco sing penasaran banjir nyedak. Saempo ngakete Draco, sumurup asu kanthi kebak geni ngadeg ana njaba jendela. Wujude wimbuh gedhe. Tikel ping telune karo sing tau disumurupi ing Jepang sawetara dina kepungkur. Asu sakgugel ngancap. Jendela kaca tinrajang sumyur. Cerita Draco lan Robert bebarengan.